Sagung para rawuh pelenggang kakang semua putri saderengipun kawula ngaturaken Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng siang Tunun serani kanca-kanca campur sari ora nyono wonten siang kalenggahan saderengipun kawula ngaturaken salam hormat salam takzim kawula dumateng para sepuh pidi sepuh haji sepuh hingga gamengku wilayah Bapak RT, Bapak RW, saha perangkatipun, ugi wonten supi, keluarga ageng Pemudan Dua, keluarga ageng Bapak Binuri, wah Ibu Suwanti. Kita wonten siang kegelahan, wonten adicara resepsi pernikahan putra putri kinasih. Ingkang asli Mas Ayu Siti Anissa Rianti, pikantuk Mas Bagus Kurnia Agung Wicaksono. Tenipun kawula sakadang sak kanca saking ora nyono ngaturaken selamat berbahagia untuk pinangkaten kekalih bunga saha pangestu saking kawula sak rencang sawula sak kanca mugia pinangkaten kekalih dedadosan keluarga kang sakinah mawaddah warahmah pikantuk keturunan putra putri kang soleh ugi solehat amin amin Allahumma amin. Boten supi ngaturaken wilujeng siang dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang bahagia mulya ingkang sampun rawuh wonten siang kalenggahan. Ugi kanca bola panitia ingkang sampun nderek nyengkuyung biyantu adicara wonten siang kalenggahan insyaallah dumugi paripurna adicara samangke. Nyawiji matur sembah nuwun yang sudah ikut berpartisipasi untuk acara ini mendukung keluarga besar Bapak Binuri keluarga untuk menghadirkan putra putri tercintanya ke menjadi raja dan juga ratu sehari. Terima kasih dengan konco-konco ora nyono. Ugi makarya serangan ora nyono audio boten supi disiarkan live streaming sedherek konco-konco Ladomax Media Pro dan juga tidak lupa ucapan terima kasih buat konco-konco dari Margo Budaya Wedding Organizer. Terima kasih yang sudah bekerja keras dari kemarin hingga saat ini. Pokoknya sukses selalu buat panjenengan semuanya. Sedherek konco-konco ora nyono atur libur wonten 1, 2, 3, 4, 5. Satu lagi masih di dalam perjalanan menjalur siap memberikan suguhan hiburan untuk panjenengan semuanya. Ingkang sepindah kula suwun singkaripun langsung semonggo Do Ratna Puji Astuti sebuah katur juga saking palegan semonggo. Salajengipun artis juga tidak kalah kondangnya di dunia permusikan sejadi Butabek. Hadir dari kota omamu ndi, Dok? Mbah aku ya lali wong mergo pernah rono. Ya langsung kemawon monggo jekaripun Dik Mai Indriani sereng kanca-kanca ora nyono semoga katur. Yo. Selanjutnya idolane arek-arek, idolane arek-arek sing enom sampai sing tuwek dan mengidolakan penyanyi sing siji iki luar biasa. Hadir dari Bintara Bekasi Kota. Spesial buat panjenengan semuanya bersama Nduk Ovi Almara katur segala saking pelegan semoga. Dan juga ada satu lagi artis dangdut yang sudah malang melintang di dunia pertelevisian Anda. Dan juga pastinya sudah tidak asing lagi di Antero Jabodetabek. Ngomong apa tuh? Jabodetabek. Spesial untuk Anda bersama Do Afifah bersama Ora Nyono.
pamangku adicara wonten siang kegelahan itu dumugi paripurna adicara sapanggih Dimas Teguh Yoi Aliando kaseng kuyung kanca-kanca seniman saking seniman Senyawati Bekasi juga matur thank you matur sembah nuwun. Salam pambuka katur bersama Ora Yono campur Sarinya Indonesia.